Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa, jumpa lagi bersama Mak Jun Channel. Pagi hari ini aktivitas Mak Jun Channel icir deli pemirsa. Ini ngirim wong icir deli. Nah, ini sarapanin nasi pecel. Tadi nak bungkus tidak saya konten. Bungkusnya selak buru-buru. Icir deli. Stak. Terus berangkat. Ki anu pemirsa. Anginnya ya wis meripit kaya ngene iki. Meripit pol angine. Wis muga iki engko wis neng sasi 7 muga wis rana udan. Jadi nek rana udan iki nanti Brambang lancar jaya pemirsa. Gak kendala. Wis terus ayo berangkat numpak Mio. Wis bersama Mio kita. Dele iki pokoke. Nek terus dele aku terus dele. Semoga iki cuacane cerah. Cerah terus ngantek bulan 8 wah. Jos gandos petani bawang merah. Tapi embune iki yo jek brem. Iki kahanane Gunung Pandan ki anu pemirsa. Padang Jinglang. Wis ngono ae lanjut. Di Brambang sing iciran dhisik ya wis godhong ki pemirsa. Tapi yo nitiki. Gas gundul wis ngup-ngup ae nek tanduran. Iki sing iciran tanggal belasan ya pemirsa. Wis iki ketoke duduk kok. Matikan dulu HP ini. Perjalanan menuju sawah Bendo. Sawah Bangku Juwet lagi Brambangku. Di Brambangku kak nyocop banyune. Mas Ferry, ini mbak Brambangku nyocop salep pelek ju. Di Brambang sing lagi icir ki pemirsa. Kuarine barang wis tuwek. Hari ini wis tuwek salah karo manuk. Wis iki sawah kidul. Parine ya wis wayah mei. Wis tak susah sampai ketemu di sawah. Sampai ketemu di area deli. Wis nyampe ratan sendiri sawahku ki pemirsa. Wis gak pakai repotin ning jero tas ki. Dan juga kangelan, wong-wong sak kaliren. Sak kelaparan gitu pemirsa. Wis cus. Ben ki angine ya pol ki pemirsa. Iki lho. Parine wis mencil dhewe lho kabeh wis diriti. Kanan kiri wis diriti urung dhewe nggonku. Iki nggone Mak Jun Channel, parine urung dirit sing lor iki pemirsa. Sawah Bangku Juwet. Karan sawah Bendo. Bangku Juwet. Iki manuk ya kaya ngono. Ben karo tak gurake. Heo! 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 Manuk indang ngono kae lho. Terus piye? Ya Allah, parine rubuh sitoke pemirsa. Parine rubuh. Iki lho manuk. Iki manuk kaya ngono kae. Heo! Heo! Ya Allah, lek nang titik ya. Oke lho. Tak iciri dele iki pemirsa sing iki sawah Bendo sing lor tak iciri dele.
Angine kaya ngene. Iki tak tanduri semangka gagal manen kae. Lah kok gak dilep, Mbok? Wong ngono kok jerene. Ya kudune dilep, Mbak, dinginane. Wong jerene di piye? Yo. Iki nandur dele pemirsa. Iki nandur dele. Wis brambange sak nggon tok wis gak ngoyo nandur ombo ngawake ya wis tobat kok brambang ya oke. Mulya kok brambang ya oke, siap. Dadine iki ya wis lah iki. Tak tanduri dele iki pemirsa aku sing gremeng karo mondong dele iki lho. Iki karo gaya penggedakan to ki aku ki. Wis tak tutul porong, guys. Sarapan sih, oh. Selesai opo ngarep ugung iki ngarep ugung. Yo kliwat itu. Yo ngene iki. Ora nyendek dhewe muka. Watune nak kliwat. Sarapan dulu. Sarapan. Lagi nak borongan yo. Mergo kon parine ngatur-ngatur terus. Ngaret wong lanang sing anu wani kok gak ya. Ngono. Ngatur sumirah. Ora yo. Yo oke. Lah karo pariku wis kaya ngono kae yo. Jane kok njaluk rokok to njaluk duit lho tak keni nek terae Mbah aku keni. Wong wedok kan ora ngrokok ringane kuwi. Gak tanan kan ngono, Mak. Siji rokok loro. Nek rokok aku gak tanggung soal. Bayaran nak borongan nak wong lanang kan njaluk borongan. Nek wong etanan kuwi ngaret gak nang wong wedok musuh wong lanang. Mbak sing ngomong ya soliem lho ya. Mbak kon jinter aku nek kok jinter. Gak aku nak teropo mau jiri-jirian rokok jone kok rokok to. Mbah aku njuk duwite 20.000 tak keni yo. Gak masalah rokok ya aku. Cuma sak mono sak juta bayangno ya. Dewe kok babate. Berapa nih wong? Gak bagus karo Kang Men karo Lekpan karo Mbedi engko. Tak golek maneh wong loro wis. Laku. Piye? Menawa nak ngene-ngene kan sehat to ning Brambang. Biasane lho ya iki. Biasane kan nek ngene meripit ngene iki ning Brambang sehat. Wis awake iki sekarang ndonga muga-muga petani Brambang iso mentas kok loro ekonomi ora loro bronto. Nek Brambang iki lorone kok ekonomi pemirsa. Jadi petani Brambang anggere wis loro kok Brambang. Kroso Brambang iki mergo biaya tinggi. Bibit mahal pisan wis. Muga engko berhasil. Wong tani berhasil. Wis marik-marik ku yo iso jaya kabeh. Wis ngono pemirsa iki tak akhiri sik, tak tutup. Konten iki tak akhiri dhisik. Wah, alah trepote goyang-goyang ki pemirsa. Aku nak gajian YouTube tak nggo tuku trepot. Ki engko nak cukup gaji YouTube tak nggo tuku trepot. Trepote wis amoh uklak-uklik. Nek iki konten keter wis. Terima kasih dipersani, terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Pemirsa sehat panjang yuswa.
mugi penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan ceria dari Mae. Yo, sarapan pagi pemirsa lagi. Sarapan, guys.